ambreganggang tangisono sukma larut layang-layang ngendi papane ngasukma upayana swarga kang minulya kang tanono leku kang utama sating sukma dedincingan yaya ganggeng kulawan lambak-lambak manuta ilining tirta Adiku Dimas Senjaya kowe tekaning pati senadyan to pun kakang tumraping tata gelar kasar ngabani marang Dimas nanging batin pun kakang tresna mapan dasare kowe ya sedulurku lah kok tega temenan karo patimu kowe soroh pati maju nang peperangan Adiku Senjaya nganti kepedengangan pangeran Janaka aku mengko mesti bakal didukani Petro Dimas Senjaya tumeka pati lerene urung kepresan para piyayi urung kepresan wong agung urung ketemu seduluran mati Ndara Senjaya kaya iki kebangetan temen wis kepiye kowe Jaya awas lho Truk apa maut mengintai kita kowe iki ngopo bun-bun aku dungak wurung ora wurung ki mengko nek kurang bejane iso dadi sasaran kok dadi Ndara Senjaya mrene arep manunggal nang Amarta kok terus mah klumbruk kaya ngono sing mateni Adiku Senjaya sapa Petro nggih temtonipun nggih Ndara Dipati Karna jagat wong kok tegelan kaya ngono panjenengan kok ketriyen tegelan nek Ndara Dipati Karna iki cilik panjen sadis ki panjen tegelang tenan kok tegelang mongko dhek iki cok nyepeleke ruwong aku neng kono seminggu ya tegerane ya apa-apa ya kebangeteng to wah wis mongko kaya ngono Adiku Senjaya rumatana sing becik-becik nggih penggali dilonggarke niki pun kebacut barang niki pun kebacut ora ana wong adol nyawa nggih wasene dirilakake ing batos nenuwun Nganjawata mugi alusipun ingkang rayi pinaring ana papan ingkang minulya iya Petro kula rumatane nggih iya ajenge do diperti dhateng para kawula Ndara Srikandi sing sabar ora peduli aku ora bisa sabar aku ora iso sabar tenan Petro pancen ya sanggere dikarep ngono wis ora iso sabar kaya kula iki ora sabarang Patine Adiku Senjaya mergo Kakang Dipati Karna utang loro nyaur loro tang wirang-nyaur wirang ora bisa gandeng gulung aku trimo mati
mawingis-wingis medhut padoning lati jojo bangawingo-wingo Adikku Sri Kandi, iya Kakang Dipati. Arti ndak ana ngendi ae. Adikku Senjaya tumeka pati sing mateni Kakang Dipati Karna. Utang loro nyaur loro, utang wirang nyaur wirang, utang pati ya nyaur pati. Gandeng adikku tumeka ing pati. Mongko yen to diteliti durung karuan yen ku bocah kang dosa. Ora urung sirane adikku, aku sing bakal kanggo parang cucuan kedung aku bela pati manuta tak tugel gurumu Kakang Dipati Karna bela bocah ora genah. Mbok aja kowe arep mentang kaya gendhewa malang kaya nduk. Kena tak paribasake wanita kuwi kerubetan nyamping kabutan gelu. Wis semingkira malah prayoga pertimbanganmu Dimas Janaka wae kon rene. Tanding karo aku. Ora ngebok koncane Pangeran Janaka, perlu apa aku nyuwitani Pangeran Janaka ora ana paedahe ora bisa. Mateni marang bebaya ing Amarta. Kowe bisa ketemu karo Pangeran Janaka yen sirkane dikane pati. Wah, bocah kok kemendel. Mboyen umuman iku ora ngeciwis kok ngono kuwi. Lah apa kira-kira diajeng karo Sri Kandi wani tanding kiyasa marang Kakang. Krubuten wong sanegara. Kopat kapita kaya tapangin tak selentik kurang bejo dawir kowe. Prena Kakang tiba tak kembali katigam. Tak prenggake becik aja tok bacetake nggonmu ngadepake musuh karepun Kakang. Arpa bisa sipat sewu. Kanthi sukma kadang dewa ora yen bakal menang marang pun Kakang. Kakang Dipati Karna pancen digdaya temenan apa abamu. Yen pancen nyata Senopati ingin pinunjul kerisku tampano tak tamai dodo tibano pusakamu.
Kakang Dipati karo Tigdaya temenan Petro. Nang panjenengan riyen. Tak tibani tanganku disepelekke, tak tibani keris ora digawe rasa. Ora melu perang lho, Gong. Hah? Ora melu perang ora datil lho. Ora melu. Ora. Ya wis. Ngaso. Ya wis watone kowe iki ngancani Ndara Srikandi karo nenekung marang Dewa. Ya, Nah, mengko yen Ndara Srikandi tumpang jute wajib keplok alok ora ngono. nek ora kelalen turu wae. Nek kelalen turu ya aja meneh kok keplok. Mbok arep ana celeng jengkelik. Kaya turu, Ate-kate rombongane oke kok. Anggere tak omongake ora ngerti nek aku turu. waton ora. Bakal tak tibani pusakaku Petro. Ngatos-atos. Nek sediaku ora bakal Kakang Dipati tak pateni, bakal tak gawe wirang. Oh nggih. Kersanipun Meneng wae tak cukure brengose. Jinartawara Srikandi dasaripala semono winasis pangembating Gendhewu. Patitis wawasane lepasing jemparing Kyai Bramastra ora tumama marang Sang Adipati. Nyukur rawis namung sesisih. Satemah Dipati Karna pungun-pungun apa kersane dene Kang Rewara Srikandi nggih nglepasaken jemparing ora tumama marang hanggane Sang Adipati. Paman Sengkuni Kula nggir kondhangipun Srikandi menika yen nglepasaken jemparing langkung titis awit ingkang dipun conto kadang kula Dimas Arjuna. Nggih. nanging wekdal menika mboten saged patitis pangembatipun. Jalaran lepasing jemparing Mboten tumama dumateng kula. oh inggih. Dados menika wae Lho, sampean kok keguyu kok magene geguyu. Lha Paman Sengkuni iki karepe kepiye ngono? Angger Dipati kok penemune kok kaya cacile. Apa-apa pancen ora landhep silete apa kepiye. Apa maneh iki niat iki arep ngapik-apik alis juga bablaseng apa? Wong ngerok alis kok kontal kabeh mongko siji. Nyukur berkas kok ping sesisih. Boten sakniki blaka-blakane sampean gemujeng niku wonten apa? Kula ngeguyu sampean. Lah nggih kula wonten apa? Le nyukur alis kok ming siji. Mbok nek dikerik niku sing tipis mawon kiwa tengen ora kok dientekke sisih. Waduh, kuwirangan iki. Mongko angger Adipati Karna menika kula tingali ya anggenipun nyukur kagunganipun rawis namung sesisih. Kula niki napa? Inggih, lha ora patut banget. Waduh, lah kuwirangan niki kula. Anek brengos mono diresiki kabeh dadi lan baguse. Anek alis
ditembel sisih ya ora wangun. Diresiki kabeh saya ketok telis-telis. Beto silet, betul. Ora patut dadak ngresiki iki. Sri Kandi pancen ora genah temenan. Lah wong nyukur brengos kok bisa sisih. Niku ingin setunggal mboten pun sisisan. Pun kajeng ya. Cara kaca mripate siji putih siji ireng. Ngatos-atos nggih ora bisa malah mirang. Oh iya, Sri Kandi kowe utang mirang karo pun kakang tanpa ana piwales. Cinarita rikala semono. Dewi Ura Sri Kandi damel mirangipun ing Raka Sang Adipati Karna. Sigra ngasta jemparing Kanjeng Kyai Dewandanu. Kalepasaken ora tumama marang Dewi Ura Sri Kandi nanging nguntalaken agemanira kasemekan. Nyenyeping jemparing nyenggol payudarane Wara Sri Kandi. Sangalika plak kami turu kuwirangan. Digawe wirang aku. Petro kowe aja cerak-cerak aku. Lah wonten apa to? Aja cerak-cerak rene isin aku. Agem aku kasemekan kontal Petro. Wah edan tenan. Ingin mongko jemparing nyenggol kelangenane Pangeran Janaka. Aku ora trimo banget aku Petro. Aduh kek malah ora nggawa kotang barang. Ora nggawa. Ae kuwirangan kek iki melu ngopo iki? Kuwirangan aku. Aja cerak mrene aku kuwirangan Petro. Keneng ngopo? Sarungku kontal. Digawe irang Dipati Karna. Awo ming sarung kontal kok njuk ungkep-ungkep. Dengkulmu kuwi aku saka ngomah ming sarungan tok. Kowe genane cilaka kowe. Sarungmu tak nggone separuh. Saja. Jeneng kowe mirangke aku kuwi. Dadi pundi tenan? Aku gelekno gombal suwek wae tak nggone. Kembenan Petro. Nggih ngaten kula suweke sarung kula mawon. Mbok ya liyane kuwi mengko ndak Pangeran Janaka duka. Nggih mangke kula goleke gombal. Nggih elek nika nggih. Iya. Ora aku bogong. Repo-repo wae ora. Pun kok niki dagem. Kumandang Risang Sri Kandi Majajarono. Petro, Nun, aku ora perlu ngadepake Kang Mas Adipati Karna. Patih Rata wae nggadi kandhane supaya matur ngersane Kakang Mbok Isak Ketara. Diaturi kundur ana taman keputren. Nggih. Aku bakal suwana nang randu watanganku raturi matur Pangeran Janaka aku digawe wirang. Ayo monggo. Aku ki tak openi ora, Tru. Ora ana sarung sejene kok ya Bahaya iki.
karepmu. Pangeran Janaka ngaturaken kedrawasan pangeran ayo Petro melu. Nggih monggo. Sang saya dalwararas Apyara sorot lintang aku medhap titis sunyo madya latri lumrang gandaning pus pito karena ning putyan ira Dwija murombrengeng pindha kumaraning madu pronto Paman Sengkuni kula nggih kadang kula Dimas Arjuna mbok menawi mirengaken pawarta yen Sri Kandi Wirangan tentu badhe duka yayasinipi upami wong kedadosan ing Raya Arjuna menika mangke mboten narimaken sampun kuwatos saged kelampahan mboten ngantos pinanggih kaliyan kula awit sakderepun kula sampun pitados dumateng abdi ngawonggo Emban Suwigo supados nyidra Dimas Janaka sakderepun kula manjing wonten rimba Kurusetra. Oh inggih. Lajeng resanipun Anggadipati prayogi Rama Prabu salya aturana prisa supados makuwon wonten salebeting Kurusetra. Inggih. Nenggo sinten ingkang sumedya dipun ajengaken wonten ing paprangan lan kula aturi ngumbulaken gendera penantang perang wara-wara yen Senopati Ngastina ingkang putra ngawunggo. Oh iya sendika nggih. Karna linganira Sidik Purnama manca jajanira mulata lepasing pusaka ing gagana bocah Kurawa kula padha prana ngati-ati nderake Sudara Werdama Anggadipati kang manjing ana pakuwon Kurusetra nunggu Senopati Ngamarta sapa kang dijawake sedika gendera penantang perang keren sing dhuwur karepe dipresani para Senopati Ngamarta iki sedika man monggo nggih ngestakaken dawuh
ampun ngantos pisah kalian Turangga Ngawangga Kyai Cipta para ganti istika. Kayon katiuping samirana sumiyah kandaning karangyan samirana rangakandaning apus ito denging ngakoso Ustinata para wadya bala Ngastina Dina ing rikala semana Sang Adipati Karna kang minangka dadi tinding para wadyabala anyena pateni prangku. Pengamping Senopati Kananglawan Kiring kang rayi Raden Durta Jayarata. Ing kanthi kegiatan ing para wadyabala Ngawangga kang tinata tertib wonten salebeting rimba Kurusetra. Kocapa Dewi Warasri Kandi ing kepelajar kapiyandhem. Arsa sowan wonten ing pakon Randu Watangan kadhiraken ngabdi Panakawan.
Nggenya lumaksana sinerang minggahing arga tumurun ing jurang curi senadyan ageman lo kecentel bebrundutan datan nang rasa saka kandring rasa daya dumugi wonten ing pakuwon randu watangan sini gegenti kang winursita kocapo kang pinuju lenggah wonten ing pakuwon randu watangan ingkang sinuwun Prabu Mas Wopati dinadhep marang para wayah Pandhawa rinten kalian dalu cukla-cukli bermono sandi persasat datang kendhat nggenya haminta marang Siing Bathara.
Anenggih Kocapa. Inging kinawis sinambeting carita punika warnanira ing Pakuwon Randu Watangan. Akeh para wadyabala kang persasat jejel pepet. Merga saking para Pandhawa nganti tumpang dengkul nggih sami marang sowan. Kocapa ingkang pinuju samyata lenggah. Ingkang sinuwun ing wirata Prabu Maswapati. Lenggah jajar marang inggih wayah Prabu Puntadewa. Ingkang rinten pantara dalu tansah manengku marang Jawata murid pinaringan pangayoman. Apa dene ingkang kekalih Raden Nakula Raden Sediwu. Andhiraken ing Rapanata ngamarta kang tansah ndeku ngadhep marang ingkang Hyang Prabu Maswapati. Kocapa ingkang wonten ngabiyantara inggih wayah nata Ndrawati suing perang Baratayuda Prabu Bathara Kresna. Angapurancang astanira nggih sowan ngersanipun ingkang Hyang. Ingkang kepareng ayun inggih rayi Raden Janaka kang winengku ing pasungkawan. Saben-saben kengetan marang putra Raden Angka Wijaya kang sirna Margalayu. Kacarita kang mungging pengkeran Raden Haryabratasena ingkang nembe sowan sangka ing Pakuwon Randu Gunggala. Kadhiraken ngabdi kula Semar Badranaya sumrambahing para wadyabala ingkang wonten ing pagelaran Jawi. Katon blabar pindha jaladri mungging daratan. Sirping pasolan kawijil pangandikaning nata kepareng pangudas Smarendriya.
risang mohaya wis tangunggen nira genira sumeti sasangka saangking ngargrane ngarti jagat manik raja diwakti putu punggir kaki Prabu Bathara Kresna kula nuwun wonten paring pangandika ya para kadang-kadangmu Pandhawa wis padha ngadhep ana ngarsaning ingsun kula nuwun engetipun ing wayah kados mboten wonten para kadang ingkang ngiruaken dawuh sampun sumadya sowan ngersanipun Kanjeng Hyang Masmapati. Yo, syukur Gejose. Kaki Prabu Puntadewa, kula nuwun wonten paring pangendika Kanjeng Hyang. Marata prayoga nanggonmu ngadhep ana ngarsaning ingsun. Nuwun ngestakaken dawuh apa dene putuku kembar. Nuwun ngestakaken dawuh Hyang. Ngestakaken dawuh Hyang. Sena Masmapati kakekku syukur bejo sewu yen wis enget marang Purwadisina prayoga nanggon ngadhep ana ngarsaning ingsun kulo ya Pak Istokake Dimas Arjuna apa Arjuna semono go putuku nggir aja banget nggonmu banjur kelingan marang atmajamu prayoga digawe kang lerem digawe ingkang tentrem penggalihmu kula nuwun inggih ngestakaken dawuh Kanjeng Hyang. Putu Prabu, kula nuwun wonten paring dawuh. Rikala semana sak patine ayogamu Gatotkaca, putuku Senopati ing Amarta. Paran kedadian ing peperangan. Estunipun Gatotkaca dumugi sirna Margalayu. Tantrimaipun kadang kula Dimas Arya Bratasena anggenipun bujung Nyai Adipati Karna sampun wonten ingkang minangka dados pepulihipun jalaran Dimas Bratasena saged nyerahaken kadang kula Nyai Arya Dursasana wis ora ana bedane awit kabeh pangorbanan iku mau kudu ana pepulih lan uga banjur ana sih kadarmaning Jawata. Dene Gatotkaca tumuka ing sirna Margalayu minangka dadi bebantring perang. Ager tembe bakal mahanani tata tentrem negara lan uga bisa dadi tepa palupining para kawula. Angger kelingan bab iku pikirku keronto-ronto. Ingkang bisa nimbulake tentreming atiku kejaba mung ngendikane Kaki Semar awit
putu-putuku kang bakal tak labuhi. Iya pancen mengkono. Senajan putuku Janaka semono ku. Ing wektu iki kanake pemeran kang luwih gedhi. Ing kono duwenono panggraita yen to bakal anglabi putumu. Ya putrane Abimanyu ingkang durung mangerti padang yen to wanita besok dadi baboning ratu. Yen to priya uga bisa dadi wijining ratu. Kula nuwun inggih Kanjeng Hyai. Dimas Janaka wonten paring adhawuh Koko Prabu. Ya wis ora perlu banjur dipenggali bab ilange Abimanyu. Besok ana kaminangka dadi gentine. Nyatane Abimanyu tumeka ing pati bakal ninggal Atmaja, yaiku kang bakal bisa gawe tentreming pamikirmu ingkang wajib dibelani. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Rada sawetara suwe Werkudara ora sowan ana ing pakuwon Randuwatangan. Dadi pangerti Masopati kakek. Iya nggih. Rikala semono aku ana jroning pakuwon Randu Gumbala. Ana kedadian senopati kang nekani Kakang Durgandasena. Inggih mongko Kakang Durgandasena minangka dadi jujuking ajurit ingkang bisa dadi senopati. Ing saknyatane ora ana liya kejaba mung Karna Kakang. Apa prayoga aku dililani bakal ngadepake Karna Kakangku minangka kanggo srana nggunwar males ngudi tuwulur pirang. Oyan ngono iki wektu Karna wis jumeneng senopati kawisuda marang para kadangmu Kurawa. Iya. Kresna wonten dawuh ya. Gandeng Dipati Karna ingkang kawisuda minangka dadi senopati. Banjur miturut saka wawasanmu, sapa ingkang kudu dadi senopati tandinge Dipati Karna. Yen miturut saking isining Jitapsara, mbok menawi menika mangke larinipun saged nampi dumateng jarwanipun ingkang wayah, estanipun ingkang gadah kewajiban manjing peperangan kadang kula Dimas Arjuna. Oh mengkono nggih, ya prayoga saiki Janaka didangu. Dimas, kula nuwun wonten paring adhawuh. Rakamu Nyai Aryasena wis munjuk atur marang Yang Prabu Masopati. Menawa ta senopati Ngastina nekani, inggih mongko ing mandigani peperangan. Sudara werdamu Nyai Adipati Karna. Mitus kok jroning Jitapsara iki tandinge ora ana liya kejaba mung Dimas Madukara. Menawi mekaten kula trimah mboten kemawon Koko Prabu. Lah sebabe apa? Kula saweg mboten badhe dados senopati. Lho aja kok njur agi arep ora dadi senopati sebab-sebabe. Kula kengetan dumateng ing putra Punangka Wijaya raos sing manah kula ngicalaken kegiatan nyumanggaken bab negari dina badhe dipun rebat, monggo mboten monggo kula sampun rumaos tanpa daya Koko Prabu. Inggih mongko yen sejene Janaka sapa tandingi mboten wonten kedah Dimas Arjuna. Mbok iya Janaka nglegani ngadepake marang kadangmu Dipati Karna tumrap kalah menanging peperangan iku gumantung kodrating Jawata. Lan ora perlu mikirake marang putramu Abimanyu. Kula mboten Eyang, kula trimah mboten dados senopati kemawon. Ya wis aku wae sing temandang. Lah ora kena, awit Jawing Jawata dudu mungsuhmu.
Sing dawuh ya ngewake, sing gelem ora dikon, sing ora gelem dikon. Yen aku sing temandang hidup-hidup tak males ditu lara wirang. Ora kena. Kudu Janaka. Ewa semua yen Janaka ora gelem, ayo wis ora sah maju dadi senopati. Wis cukup ora bakal dibatutake Brontoyuda. Yen mekaten menika ateges Dimas Janaka sampun boten gedugi majeng peperangan. Yen kinten-kinten sampun memeng prayogi dipun bibaraken kemawon. Brontoyuda Kaka Prabu. Kekiyatanipun Brontoyuda kedah wonten senopatinipun lan sedaya para andan saiyek-saeka praya. Badya wonten ing dados senopati yen ora ana balane ya ora bisa katon gayeng. Ya arep ana perjurit yen senopatine wegah ya ora perlu nganake peperangan. Sampun cekap semanten kemawon. Lah tanpa wonten ginanipun anggen kula ngorbanaken jiwa raga kula. Dados bota ing para kadang Pandhawa. Maju ya nggih mboten ya. Kula mboten gadah pikajingan menapa-menapa. Awit rumaos tanpa kekiyatan upami Abimanyu tesih ngaten istanipun kula mantep manjing peperangan nglabeti dumateng yoga kula. Sareng sampun boten wonten kula sampun boten wonten pikajingan menapa-menapa nyumanggaaken. Kepiye Semar? Kula mboten saged matur wong menika gumantung dhateng Ndara Janaka. Ajeng kula matur sing apik-apik yen Ndara Janaka panjenengake judeg penggali ora bakal kelakon kersa temandang. Pun sak menika pun kendelaken rumiyin. Terang yen senopati ora gelem maju, Brontoyuda disigek ngaten kemawon. Dibatutke sesuk. Lho yen kaya mengkono bisa kelakon dadi mongkoking musuh lan dadi bombonge musuh pun kajenge bombong musuhe. Saran Ndara Janaka sampun mboten kersa majeng dados senopati. Dening utamaning nata bir budi bawa laksana liring kang bawa laksana mangkana agung genya paringadana sang imbal wecana sedaya para kadang tansah anglelipur marang Raden Janaka mulih kersa jumeneng senopati. Prandini Raden Janaka datan kiguh marang pengendikaning para sesepuh. Awit mung tansah kengetan dumateng wewayanganipun ingkang putra Raden Angkawijaya kang wis kapundhut marang Kang Werkudara. Acarita ingkang kepelajar kapyandhem sangka ing Glagah Dina. Dewi Wurasri Kandi ingin bertek-bertek saking katebian pangeran ngaten kawasan pangeran.